pantuk wayuning uget sadulita mel mugi katentreman karahayon keselamatan tansah sumandang kang sarta sumanding dumateng kita sami ingkang angka sepisan tan lirwa ngagungake rasa puji syukur kang jero marang purbaning Gusti ingkang maha welas kang sarta maha asih awit ya mung panjenengane kang wis kepareng malembarke berkah kenikmatan marang umat sak jagat raya iki sing sowan ana ing klambis ireng ora pangling mantan Gembong Swilagiri tilas senopatining Prabu Rama Wijaya Senggana ya Anoman padha becik satekanmu Anoman inggih Kyai Nirbaya Nirsangsaya sowan kula mboten wonten alangan setunggal menapa kepareng kula ngaturaken pangabekti mugi kunjuk sandhap Wada Paduka Kyai Semar Badranaya. Oh iya. Wis tak tampa bener becik akarya Bombong Birawa jroning nala. Ora liwat pangestuku wae tampan ana Anoman. Inggih. Kula pundi sangga jimating kesang kula. Mugi pangestu Paduka saged handayani dumateng para kawula sak jagat raya Kyai. Sawise satata lungguhmu asat keringetmu dina samengku margage matura kelawan Semar nitik saka lekering wadana jaiting netra kang sarta tepunging wimba ana bab ingkang bakal tok babarake kelawan Semar Badranaya inggih waleh-waleh menapa Kyai mboten wonten ingkang kula suwuni keterangan kejawi namung Paduka Kyai Semar ingkang minangka dados danyang kang sarta sesepuhe wong sak Jawa. Kowe arep njaluk weruh perkara apa? Yai. Rehne kula menika nadyanto wujud wanara. Sampun pinercaya dados brahmana utawi dados pendhita. Monggo brahmana menika ndarbeni wajib memayu ayuning bawana sageta jagat menika ayom-ayem tentrem. Monggo Kyai kalenggan samangke mbok menawi Kyai Nayantaka mangertos kang sarta sumurup jagat menika nembe kelangan katentreman karahayon beda penemu dadi padu beda gagasan dados pasulayan kepara wonten sak weneh kalih negari ingkang samya peperangan ingkang dadosaken srana gureh rungeh tumraping para kawula sak jagat raya. Dados mboten wonten ingkang kula suwuni katerangan kejawi namung Paduka Kyai Semar Badranaya. Jagat menika nembe kelangan katentreman lan karahayon. Menika dipun sebabaken saking menapa Kyai?
rahayu bener ucape Anoman yen to iki dina donya nembe kelangan katentreman lan karahaya apa to sing jalari jagat iki kelangan katentreman merga saperangan gedhe menungso sing urip ana ing alam donya iki wis kelangan jiwa telung perkara kejalan jiwa telung perkara iya Anoman ing angka 1 akeh menungso sing do kelangan jiwa kamanungsane ing angka 2 akeh sing do kelangan jiwa katresnan sing angka 3 akeh sing do kelangan jiwa kabangsan lho ripun kados pundi Kyai kelangan jiwa kamanungsan tegese menungso cokala mangsa wis kalah karo sipate sato kewan ilang jiwa kamanungsane coba saiki pikiren ana paribasan sak galak-galake macan ora ana kang kalu mangsa karo gogore dhewe sak galak-galake gajah ora ana kang mentala mateni karo bleduke ning cokala mangsa saiki akeh kedadean menungso kelangan jiwa kamanungsane akeh wong tuwa sing tegel mateni karo anake kedadean wis pirang-pirang ora mung 1 2 3 4 kowe kulino nonton ning layar kaca maca ning surat pekabaran ana wong wedok sing jek perawan hubungan katresnan karo wong lanang sing wis duwe bojo wekasane wong wedok mau meteng isin karo tangga teparo mongko wong lanang sing ngetengi mau ora gelem tanggung jawab lah tibane mangsa kala nglairke jabang bayi wekasane cah wedok mau isin cah wedok mau wirang bayi sing ora ngerti dosa sakwise dilairke dhewe terus ditekek dipateni diguwak ning kali mula akeh batang-batang bayi sing ditemokne ning pinggir kali kuwi sunyata kuwi kenyataan Anoman ngaten Kyai iya akeh anak sing wani karo bapake mara tuwa mateni karo mantune anake nggugat karo mboke dhewe ngono ki kedadean Anoman iki sing diarani menungso kelangan jiwa kamanungsane mongko Gusti ingkang ngakarya jagat anggone nitahke urip tumrape menungso kuwi tatarane makhluk hidup sing paling dhuwur dhewe tataran makhluk hidup ingkang paling ngandhap piyambak wit-witan kuwi tatarane makhluk hidup sing paling ngesor dhewe sebab wit kuwi bisane ya mung urip ora dikanteni alam pikiran ora dikanteni nafsu kang sarta ora dikanteni rasa isin kuwi wit-witan mula uwit kuwi isane ya mung urip ning desa ya meneng ae urip ning tengah kutha ya meneng ae urip ning tengah ngalas ya ora protes karo sing gawe jagat merga sipating uwit kuwi isane ya mung urip ngaten Kyai yo lah tataran sing sak dhuwure kuwi kewan kuwi iso urip cara tembunge sing mentereng berkembang biak ya ning wis dikanteni nafsu ning urung dikanteni akal pikiran lan rasa isin mula kewan kuwi wit mbiyen nganti sakyahene isane ya mung urip karo nafsu mangan lan nafsu sanggama ning ora duweni rasa isin mula wit mbiyen nganti saiki ora enek kok macan katokan jaran nganggo jas ora enek kethek nganggo beskap ki ra enek
Ngaten Kyai. Iya. Merga kewan ki sane ya mung urip lan dikandani nafsu mangan lan sanggama. Ning aja nyepelekne kewan Anoman. Ki engko saya kedawa-dawa ki. Anoman malumpat sampun prateng witing naga sari molat mangandhap panudyayu pura aking sing tak kandhakne Cakala mangsa menungsa kalah karo kewan ki enek contone Semar nggone ngucap ora mpiyak awur-awur tegese ora mung ngawur. Kewan ki ana sing kena nggo conto tumrape wong urip. Kewan ingkang saged kinarya tuladha tegese conto tumrape tiyang gesang menika menapa Kyai? Kewan sing kena nggih conto kuwi tawon Anoman. Tawon ki kena nggih conto menungso. Sebab apa? Tawon ki ngasilke madu. Madu kuwi kanggo bebrayan uripe makhluk liyane klebu menungso. Menungso pengin jamu, pengin sehat awake nganggo madu sing dihasilke karo tawon. Tawon apa tau njaluk dhuwit menungso mergo wis ngasilke madu. Ning ora tau. Ngaten Kyai. Dadi becik-becike makhluk kuwi nek iso piguna tumrap makhluk liyane, tumrape wong sing becik iso piguna tumrap wong akeh utawa bebrayan agung. Tawon ki kena nggih conto, iso ngasilke madu. Tur apike tawon Anoman, kuwi ora gelem ngentup nek ora kepepet kuwi tawon. Kok menungso wani nggodha karo tawon, dientup iso abuh kemenanan. Tawon ki lek ora digodha, nek ora dijarak, ora gelem ngentup. Tur apike tawon, kuwi sakjeke urip, kuwi ngentup ya mung pisan tok. Bar kuwi wis ora gelem ngentup neh. Beda karo wong, beda karo menungso. Saiki ngentup krasa penak, sesuk ngentup neh. Sesuk krasa penak ngentup, somben ngentup neh. Ngentup bojone rong marem, Cakala mangsa ngentup bojone tanggane lha iki. Kaya ngono kuwi senggono. Dadi Cakala mangsa menungso ki kalah karo kewan. Piye? Wis akan dawuh. Lah. Sing angka loro. Kelangan jiwa. Katresnan dudu tresnane wong lanang karo wong wedok. Ning tresnane padha-padha menungso, padha-padha makhluk ing pangeran sing diarani menungso. Beda penemu padu, beda gagasan pasulayan. Cakala mangsa gemben kae beda sing dicoblos kuwi adu jotos, beda pilihan wekasane neng-nengan karo tangga. Ngono ki pirang-pirang kedadean. Kuwi sing diarani kelangan jiwa katresnan. Lah ingkang angka 3 kelangan jiwa kabangsan. Ngerti nek sasi Agustus ki mengeti dina kamardikaning negara Nuswantara. Kuwi Cakala mangsa akeh para kawula ki kon masang gendera ning ngarep omah, oleh ora diuber-uber karo RT RW, ora diuber-uber karo kami tuwane. Cakala mangsa lali kon masang gendera kanggo ngurmati para pahlawan kusuma bangsa sing wis gugur mbelani negara sahingga negara Indonesia iso merdeka. Muni Cakala mangsa lali. Ora diuber-uber karo kami tuwa, karo carik karo lurahe. Ngaten Kyai ya. Nuwun inggih ngestaken dawuh. Ya, nek cara nom-nomane Semar biyen nalika Semar jek nom biyen sabarakane Semar nom-noman udakara taun 70 80. Kuwi ning jero kamar, ning jero centongane wong lanang utawa cah lanang nom dhisik. Kuwi sing dipasang ning tembok ki mesti gambare para pahlawan kusuma bangsa. Kaya ta Bung Karno, kaya ta Bung Hatta. Cut Nyakden, Cut Mutia, Jenderal Sudirman, Jenderal Supriyadi, Pangeran Diponegoro. Kuwi
kamare cah nom dhisik sing dipasang gambar mesti gambare para pahlawan kusuma bangsa. Jajal kowe saiki dolano ning kamare cah nom-nom. Apa enek sing gelem masang gambare pahlawan? Paling sing dipasang ki gambare wong wedok uda. Jajal. Ngoten ya iya. Iki sing jenenge kelangan jiwa kabangsan. Waton Anoman bisa ndandani jiwa telung perkara jiwa kamanungsan katresnan kabangsan lan kowe iso golek wahyu katentreman jagat iki iso tentrem ayem. Andedel gayung gegonori sang Rama Daya pati ana yaksa gung cangkrama namane wil katak sini waduh Kyai padang tetrawangan raosing manah kula midhanget sabdanipun Kyai Semar Badranaya kadidene lumangking panci panglong kepake ngobor sewu Kyai kalenggan samange kula nyuwun pamit suh nyuwun tambahing pangestu rehne kula menika tinitahaken dados brahmana utawi pendhita ndarbene wajib memayuh-ayuning bawana pareng kula nyuwun pamit badhe ngupadi tumuruning wahyu katentreman sageta handayani katentremaning jagat kanthi regu ing kalbu muga-muga Gusti jampangi lakumu. Ratu
sedakep saluku juga nutupi babahan wasana. Risang Begawan Hanoman ya risang Senggana mapan wonten pucuking Gunung Mangleawan mandeng pucuking grana anut marang geyonganing kayun kayungyun angayati parutama kaya mati juning urip juning tumeka mati liyep layap ing aluyuk pindha pecating sumena sumusuping raksa jatine nenggih Sang Kapiwara wis gandeng rasane kelawan Gusti Kang Mahanasa satemahana cahya biru ingkang mijil saka angganing Sang Senggana pranyata alusira sukmanira Sang Hanoman ingkang mijil saking angga sumusuping himantaka.
darajating praja kawuran kawuryan wasanya ruri sumeblak sorote Hyang Pratangga Pati sunare ginapit gen gunung temah temlawung sorot lembayung sumamburat lerebang socane nganggo rapuh naratas nuwang yang areka tinampi siraping praja ngamarta marmodatan muka kawis tingal gilar punan sirap labet mantulaken sorote Hyang Pratangga Pati kan ya nyebut asmaning Gusti ing Maha Welas kang sarta Maha Asih amurwani narabuka nenggih negari pundhita ingkang minangka dadi pambukaning carita lah menika ta warnani gumelaring praja Ngamarta ya sinebut ing negara Indra Prasta negara kang panjang marang punjung pasir wukir gemah Ripah Loh Jinawi Karta Tata Turaharja panjang saya ki dawa capane punjung luhur kawibawane pasir ngamudra wukir gunung tulus kang sarwa tinandur jinawi murah kang sarwa tinuku gemah katandha para kawuling kang sami dagang lelayaran rahinten dalawang kelur selur datan wonten padhote labet tanono sang sayaning dedalan Aripah jama monceng ing samya gegerya wonten salbeting negari katingal jeje Habib bin Aben cukit tepung taritis papan wiyar temah rupak saking gemah raharjaning praja karta dene para kawula ing karang mandusunan samya tentrem atine mungkul pangoleng tetanem samingon-ingon raja kaya kebo sapi pitiwen tanana cinancangan lamun ta rahina aglar ing pangunan marandine surya mulih marang kandange dhewe-dhewe raharja dene tepi saking parang muka para mantri buat samya kuntap kautamane wicaksana limpating kawruh utus marang pangembating praja marmodatan mokal negara Ngamarta kena den arani negara kang gedhe obore padang jagati dhuwur kukuse adoh kelawan kuncarane awit kasembuh pangaribane Sang Nata Prabu Punta Dewa ya Sang Prabu Yudhistira Darma putra Darma Wangsa Guna Talikrama ya Sang Sada Dwija Kangka nalika semono pepak sagenging para kadang Pandhawa ingkang sambihan anggil Radyan Werkudara Jodipati Arjuna Madukara dalasan ingkang mungguing puntat satya kembar nang kula sedewa ingkang ngungkuraken pasibaning para wadyabala Ngamarta pegamber hamlabar kongsi ndoyong-ndoyongna pancak suci ngalun-alun dereng ngantos kawijil pangandikane Sang Nata Puntadewa kasaro praptanira sang penemban Begawan Druna dalasan patih Harya Sengkuni hadha ing awe cerak saya den araketaken sigra pinarakaken lenggah nenggih Sang Hyang Druna kelawan Rekyana Patih Sengkuni kidung pendet minangka paralamita kalampun Sang Nata harsa medhar sabda
nyuwun sembah niring hulun kaporopo risang marata engrat ing sahananing kang mekanan sing kasih sahananing kang mekanan sing dasih mawe buka sawegum kanang mamuju ing warinjeng rinjeng nayakaning ratu ing ratu tama mangguwa matuk graheng len siswa sugata
dedep tidem pradawaning ratri Siniwaka Sangya Pratase Aklar Nenco Krawala Hyang Sukma mangadili nuwih payung ana wong sak negara Ngamarta Yayi Werkudara barep kakang kono dawuh mapa Yayi Arjuna wonten timbaling ngadhawuh kembar wonten dawuh kalengguhan samangkipun kakang ing Ngamarta Prabu Puntadewa nyuwun mangapura ora bisa wawan pangandikan kanthi pertitih kelawan jeneng sira kadang-kadang Pandhawa jalaran kalengguhan samangku negara Ngamarta karawan tamu agung pepundhenmu saka ing negara Ngastina ingkang dina samangku kesturawuh ana madyaning Praja Indraprastha ya marep kakangku sasana saha wanci aturke marang panjenenganmu manem Brama rawuh para pepundhen sekalian duh Rama Penemban Begawan Durna kagiat kadgara wekasan manah kula dene dinten samangke paduka Kanjeng Rama Penemban Begawan Durna rawuh wonten ing setinggil negari Ngamarta sami wilujeng rawuh jeng ngandika Bapa Penemban Begawan Kumbayana mila kembal manyar-manyan mergantil buntute maju lho hawala noni gengger anak Prabu Puntadewa Neskala praptanipun ingkang Bapak ing Sukalima bidhal saking griya Kilen dumugi wonten negari Ngamarta tansah ginanjar kawilujengan kebagas kewarasan boten nyandung sakara-kara boten nyandung sambikala selamat lahir batin anggenipun pun Bapak ing Sukalima ngabiyantara wonten negari Ngamarta mriki saarama paduka Rama Penemban Begawan Durna keparing kula ngaturaken pangabekti mugi kunjuk dalam keparing kula ngaturaken pangabekti mugi kunjuk sandhap wada paduka Rama Penemban Begawan Durna oh nggih nggih sampun kula tampi andasaken bingkah raos sing manah kula lega jroning nala mboten langkung mangestunipun ingkang Bapak ing Sukalima kunjuk wonten ngasanipun anggenan Prabu Puntadewa inggih Rama Penemban
Sampun kula tampi andhasaken bingah ana sing maneh kula. Monggo kula dherekaken lenggah ingkang kanthi sekeca. Nggih, nggih. Mboten kirang prayogi anggenipun ingkang Bapa ing Sukalima ngabiyantara sopan wonten negari. Ngamarta mriki, nggih. Paman Patih Haryo Sengkuni wonten dawuh, nggih. Wilujeng rawuhipun inggih niskala praptanipun ingkang pamaning kepatihan Ngastina dumugi negari Ngendraprasta. Mboten wonten alang setunggal menapa taklim kula kunjung nggih. Oh nggih. Sampun kula tampi Paman Patih Haryo Sengkuni monggo dipun prayogaken pinarak lenggah matur nuwun. Kursi pakurmatan kangge undangan tasih kathah ingkang ludang monggo pinarak wonten nginggil sampun. Kula cekap teng ngandhap kemawon. Malah merdika lek teng ngandhap. Mangke nek teng dhuwur niku arep mangan napa-napa niku pekewuh. Lek teng dhuwur niku arep ngombe apa-apa sungkan ngentekne panganan akeh sing do weruh. Lah nek kula niku lenggah wonten ngandhap kados mekaten arep entek panganan pira-pira ora nek sing weruh kepara lek panganan rentantek dipangan ki engko turane kula adahe kresek kula beto mantuk. Oh alah sing kene nek ndridi semen rumah sakora. Rama Penemban minangka wakilipun para kadang-kadang kula Pandhawa nyuwun katerangan baya wonten migatos ingkang pundi kawis tinggal sumengko pengawak Bajra Sigra kang mawa gita nggih mengko gati anggen paduka rawuh ing Praja Ngamarta. Mila saking menika keparenga kula ngangklungaken jangga nilingaken karna nyadong remteng sabdanipun Kanjeng Rama Penemban Begawan Durna. Kalwananan nuwun inggih wonten bab ingkang badhe kula babaraken wonten ngasanipun Anggiran Prabu Puntadewa dalasan para Pandhawa. Surasane ing donya ana pandhita karya wangsip pindha kembang kombang ajaping tawang Sukalima wonten ing negari Ngamarta mriki nggih anak Prabu ingkang ongos pisan kepingin dilek kayuwanan keselamatan kararjan tumrape para putra-putra siswa kula Pandhawa sampun sawatawis anggenipun boten pinanggya puji syukur yen sedaya tansah kinemulan kararjan ugi keselamatan iwedene ingkang angka kalihipun kula ngaturaken salam saking Anggiran Prabu Duryudana kakangmu Ratu Ngastina inggih Rama Penemban. Sampun kula tampi salam saking negari Ngastina mangke menawi kundur kula aturi ngaturaken sungkemipun para Pandhawa tumaraping Kaka Prabu Duryudana nggih mangke tertentu kula sampaiaken. Lah ndungkap ingkang angka 3 nggih anak Prabu Punta Kang Sarta Werkudara Janaka kembar
Nadyan pun bapa menika mapan wonten negari Ngastina. Ning batin kula ugi mapan wonten negari Ngamarta. Mboten wonten bentenipun, mboten kula bedak-bedakne. Ngakoni napa mboten yen to Durna menika gurune Pandhawa tuwin para Kurawa nalika jaman lakon peguron siswa Sukalima duk nalika semanten. Inggih para Pandhawa sedaya ngangkoni bilih paduka menika dwija tumraping para Pandhawa. Lah sipating dwija utawi guru menika mboten wonten ingkang ndarbeni watak Mbak Cindhe Mbak Jiladan. Menika mboten wonten. Murid menika dianggep padha. Kurawa ya murite Durna, Pandhawa nggih murite Durna. Nek Kurawa susah, Durna ya melu susah. Nek Pandhawa duh kita, Durna ya melu sungkawa. Lah, rene iki lenggan samangke kula miturut tembang rawat-rawat ujaring Mbok Bakul Sinambiwara. Pawarta binandunging Karna kula krungu kabar yen to negara Ngamarta nembe ketaman kesisaan. Nembe ketaman kesisaan. Lah, keraya-raya kula mboten diundang dumugi wonten negari Ngamarta mriki badhe nyatakaken pawarta ingkang dumeling mungguing talingan. Nggih, anak Prabu Punta. Napa leres kabar ingkang kula tampi bilih kalenggan samangke negari Ngamarta nembe ketaman pagebluk mayangkara awising buga Kang Sartawastra larang sandang pangan nembe kecalan katentreman. Niki napa leres, Nggih? Brahmana reh mangosumyung ambrengang kadi tarunaning kaswasihaning maraga memalatkung alisang gondo wastrat maca lengleng lalu mangulati suraya mangrangsang wayah surya mangrangsang wayah umya samara wayamto. Waduh Kanjeng Rama Penemban. Wajah-wajah pripun? Inggih. Pandhawa ngaturaken gunging panuwun semanten kawigaten paduka tumrape para putra-putra ing Ngamarta. Kaluhuran sabdanipun paduka Kanjeng Rama Penemban bilih kalenggan samangke negari Ngamarta nembe kecalan katentreman lan karahayon. Larang sandang lan pangan boten namung menika Bapa Durna. Kathahipun wabah penyakit ingkang anjalaring glandang nyawanipun para kawula ing negari Ngamarta bencana alam. Gentosan dumadi wonten negari Ngamarta ngantos bingung bilunglungan raos sing manah kula jinejer minangka dados pengayomane wong sak praja. Mboten kirang-kirang anggenipun para putra ing Ngamarta budidaya makarti mrih pajaring swasana parendening ngantos kelenggan samangke dereng antuk pemadang menapa ingkang kedah kula tindakaken sumados dadyasana maloyaning praja Ngamarta. Sampeyan ra takon aku kok. Lek takon aku genah niki mengke. Oh. Ai. Sumangkah guru sesumbar lindu gatar bumi gonceng maluto kuntur katuk umupingkang jala nidi mbak lumimbak banyu kumambang Sang Wisnu Bathara Arsa
nglebur bumi ing Durna guruku. Werkudara piye? Bejo kemayangan tumrape para Pandhawa krawuhan Durna guruku sing ndarbeni watak lahir batin nggonipun tresnani kelawan para Pandhawa. Katitik para Pandhawa susah ora sah dadak sambat karo wong tuwa ning Sukalima. Panjenenganmu kersa rawuh ana madyaning para Jangendra Prasta. Dina samangka rehne para Pandhawa wis ora kurang-kurang nggone budidaya. Mulih waloyane Praja Ngamarta. Maragage Durna bapakku kowe ngendika syarat sarana apa sing kudu tak tindakake supaya negara Ngamarta bisa waloya temah jati temah nirmala. Bratasena, Werkudara. Ana dawuh apa? Nadyan to bapakmu Durna ya ora pinarentah Durna jumangkah. Nadyan to ora pinarentah Durna kumrembah. Mau bengi pun bapa munggah ana ing sanggar pamujan. Gandhenge rasa kelawan para dewa nyuwun pituduhing dewa. Apa ta sebabe negara Ngamarta ketaman dahuru sing kaya mangkene? Rene pun bapa kuwi karo dewa cedhak. Karo dewa kuwi caket. Apa sing dadi pesambatipun bapa wis diudaneni dening para dewa kacetha lamun to negara Ngamarta ketaman gara-gara kagiri-giri Kang Sarta ketaman pagebluk Mayangkara kuwi merga ana umat sing kakehan umur. Oh ana pandhita karya wangsit pindha kumbang kacaping tawang susuh angin ngendi nggone susuh angin ngendi nggone sing dimaksud umat sing kakehan umur sing dadekake Sukerta sapa? Umat mau kudu tok pateni Werkudara. Nan gugu kelawan pun bapa. Umat sing kakehan umur ki dadi Sukerta. Sukerta tumrape wong negara Ngamarta. Merga wis kedawan umure dadi Sukerta tumraping jagat saisine. Wis agoh mateni umat sing kakehan umur kanggo numbali katentreman karahayon tumraping Praja Ngamarta. Para gage kowe ngendika umat sing kakehan umur sing kudu didadekne tumbal negara Ngamarta. Supaya Ngamarta waloya kuwi sapa? Pendhita Kendali Sada Anoman ya Senggana kuwi sing kudu tok pateni. Yen Anoman mati jagat iki tentrem ayem. Anjo bala Pandhawa myuk gumulung manggung siring sata Kurawa Kambah Konggesra katite kang kati Sutama Gusti Sasongko kasungan Surya raras ruming sari-sari samya manuk smeng sarira
patih tambak kanggeng wonten dawuh sinuwun. Ora sentimbali marang amak mangarsana wigati apa warang aturaken geger wonten Pasiban Jawi. Njaba geger nok-nom. Apa Nadrada pedhot saka wantilan sanga mijil saka krangkeng kudu merat pandengan gedhe genine parang muka nempuh yuda inggih. Geger wonten Pasiban Jawi awit wonten praptanipun Brahmana anyar katon ingkang tasih muda tumaruna. Ingkang badhe ngabiyantar wonten ngarsa paduka ingkang sinuwun mangkono patih nok-nom. Kalamun mangkono murgage wenena marga supaya munggah ning singgil nurih marang padha pasilan sinuwun. Darajating praja kaworyan musunya ruri rurah pangrehing ukara kasiliring sami rana mre Sekar kadung ngas gandanyo
renaning driya amit-amit pasang kaliman tabik tinebina sing saking Jisuci kudendane Ngabathara. Duh, sinuwun nyuwun pangapunten ingkang agung dene kula nglemah bengkah nyela-nyela ngabiyantara wonten ngarsa Maduka ingkang datang srana tinimbalan. Penemban aja dianggep yen to panjenengan ingsun kuwi angkuh awit katemben wae weruh mula pengin wanuh wekasane mitambuh. Sapa peparape sang penemban kang nembe parapta? Inggih. Wale-wale menapa yen to Maduka dangu dumateng kula. Kula menika Brahmana kliyang kabur kanginan, kembul mendung aka kudung langit dening Kang Sudi mastani dumateng kula. Kula pun penemban Begawan Sukma Anggana sinuwun. Sukma Anggana inggih lakar kados mekaten. Dina samangga maragake kowe maturawa ana ngarasaning ingsun. Ana wigati apa dene jeneng sira ora sun timbali marak mangarsa. Dusinuwun jejimating gesang kula donya marap teng delahan. Rehne kula menika kaliyan Gusti ingkang ngakarya jagat menika tinitahaken dados pendhita utawi Brahmana. Mongko hambekipun pendhita menika cacahipun wonten 8. Setunggal hambek Hanuraga, angka kalih tresna asih mring sesama, angka 3 tanduk aris ulat manis, angka sekawan ing cipta demen tetulung, angka gangsa ora gawe cidra, angka 6 ora gawe serik, angka 7 ora gawe rusak, angka 8 ngalah tan hanggunggung diri menika hambekipun pendhita. Ewadene sumpahipun Brahmana utawi sumpahe pendhita katulis wonten sakinggile aksara Jawa kuna ingkang ungelipun sarwidanya palanya hong amangunen tuhu amerti ngrat kabeh tegese jagat menika pinaring ana tentrem donya menika pinaring ana ayem. Rehne kula kalenggan samangke ngertos jagat ngamarta mboten ayem, jagat ngamarta mboten tentrem. Ginugah raosing manah kula ora ketang klungsu-klungsu menawi kula menika nderek udung udari reruwet madhangaken pepeteng ing hangklimputi Praja Ngendraprasta. Penemban wonten dawuh yen miturut gagasane sang penemban Begawan Sukma sapa mau Sukma Anggana apa sing jalari negara Ngamarta ketaman dahuru kelangan katentreman kang kaya mangkene menawi jumbuh kelawan panaliten kula menapa ta sebabipun negari Ngamarta ketaman pagebluk Mayangkara awising buga lan mastra. Awit saperangan para kamula ing Ngamarta menika cara timbangan jumplang. Jumplang perkara apa penemban? Para kawula ing Ngamarta menika sengkut gumregut anggenipun nyambut damel, golek dhuwit mrih kecukupaning urip ning radi nyingkur dumateng manembah. Nyingkur dumateng ibadah mongko sipating menungso ingkang ngrasuk agama suci menika kedah nindakaken ibadah limang wanci aja nganti ditinggalake. Semunipun para kawula ing negari Ngamarta radi lali dumateng manembah marang purbaning Gusti ingkang akarya jagat. Nyambut gawe rina wengi ora gagas awak kesel awan nggo bengi nggo awan. Sirah nggo sikil, sikil nggo sirah, nyambut gawe ketekuk ringkel nggih kecupane urip ana ing alam donya ning nyingkur dumateng manembah marang purbaning Gusti ingkang Maha Murah. Satemah Gusti ingkang ngakarya jagat paring pimut tumraping para kawula ing negara Ngamarta lumantar pagebluk Mayangkara ingkang nimbrung wonten negari Ngendraprasta mriki sing dikersakne Gusti sing ngakarya jagat supaya menungsa kuwi nyambut gawe oleh ning aja nganti ninggalke marang ibadahe. Gonjang kanjing langit kelap-kelap katon lirgincanging alit.
sang mawe gandrung sabarang katulu wukir moyak mayit saking Yas Baliwur lumare sang gandrung kaya ana empere lan mungguh apa sing dadi aturmu sang penemban. Mula dina samangko panjenengan ingsun selaku dadi ratu ing Ngamarta njaluk katerangan apa sing kudu tak tindake supaya Ngamarta bisa waluya temah jati-jati temah nirmala. Sinuwun menawi paduka saged dandani minta kang sarta morale para kawula dikanthi malih manembah marang purbaning Gusti nyuwun marang purbaning Gusti kang Maha Suci supados pelak ingkang nimbrung wonten Ngamarta dipun sirnakaken dening purbaning Gusti kanthi srana manembah kanthi srana donga kanthi srana tirakat mbok menawi niki mengke saged anjalari negari Ngamarta malaya temah jati temah nirmala pulih kadidene wingi-wingi. Teman madhep rene kowe madhep rene jati sangga pirang urina angkul kinempit kempit dosang retnaning bawana ya situkang peneban kowe omong ngono ki sadar apa mendem lho paduka menika sinten lho rong kenal karo aku lho niki dereng karo aku iki rong tepung rong tau weruh lho niki dereng ora duwe TikTok kowe mesti benar tong buka YouTube kowe. Enak pendhita kondang Penemban Begawan Durna. Penemban Durna menika panjenengan. Ya, aku Penemban Begawan Durna. Kersanipun kowe mau kandha piye? Kowe mau kandha piye? Kowe nuturi kelawan angger anak Prabu Puntadewa. Kaya guru nuturi kelawan murite. Karo kiai mejang karo santrine. Rumangsamu ki apa? Derajatmu ki mung pendhita. Lah kok nuturi marang ingkang sinuwun Prabu Puntadewa? Kula menika mboten nuturi ning kula dipun dangu. Pitakon menika wajibipun namung dipun wangsuli. Kula mangsuli napa wontenipun. Kosek, lemu kandha antara weteh kaya Badat Sewu. Negara Ngamarta bisa malih temah jati-jati temah nirmala. Kuwi kudu nganggo srana ngibadah marang purbaning Gusti sing ngakarya jagat. Kuwi dasare apa? Aja ngawur kowe. Peremban yen Maduka takon perkara dasar kula kasunyatan ingkang dumadi wonten ing negari Ngamarta. Sawatawis para kawula menika nyambut damel ketekuk ringkel ning nyatanipun lali dumateng manembah marang purbaning Gusti sing ngakarya jagat. Kok nembah ning seguti sing ngakarya jagat ki dasare apa? Menungso gesang menika kedah manembah kelawan purbaning Gusti kang ngakarya jagat lumantar agama lan kapitayanipun piyambak-piyambak. Lek ngomong mau bolan-baleni, seguti sing ngakarya jagat, Gusti sing ngakarya jagat. Gusti sing ngakarya jagat kuwi sapa? Lho, paduka napa mboten percaya kelawan kawontenane Gusti sing ngakarya jagat? Ora percaya. Dasare ora percaya karo Gusti Allah. Dasare ora percaya kelawan sing gawe urip. Dasare rong tau ketemu, rong tau petok, rong tau jagongan, rong tau ngopi bareng. Rong tau jagongan kok pekasane kon percaya ki percaya sing endi? Lho, mangke rumiyin ngatos-atos lek ngendika lho menemban. Ngatos-atos lek ngendika. Paduka menika mboten percaya kelawan Gusti sing ngakarya jagat. Ora percaya. Dasare urung tau ketemu. Urung tau ketemu. Kula tak takon. Takon apa? Panjenengan Semerep Lintang. Weruh. Rembulan weruh.
srengenge weruh menika saged dipun pirsani napa mboten isa ditonton merga ketok wujud kuwi mesti isa ditonton isa disawang nek wujud menika wonten ingkang damel napa mboten nek wujud ki ya genah ana sing gawe ana sing yasa sing gawe lintang rembulan srengenge menika sinten sing gawe lintang rembulan srengenge Gusti sing ngangkat jagat lho kenging menapa kala wau Paduka mboten percaya kelawan Gusti sing ngangkat jagat mongko nembe kemawon panjenengan ngendika kanthi lati panjenengan bilih sing gawe lintang rembulan srengenge Gusti sing ngangkat jagat nuwun sewu pendhita tuwek nek mencela-mencele sampean Kakang Durna apa Kakang Durna apa timbang kewirangan yo kopine ndang diombe gek pamit mulih ya tenang piye sing meratap aku ora lah sak menika gentos dipun walik piye kula tak nyuwun pirsa takan apa miturut gagasanipun sang menemban Begawan Durna negara Ngamarta saurunge kowe tekan kene iki mau aku wis kandha kelawan Angger anak Prabu Puntadewa lan Werkudara waloyane negara Ngamarta kudu mawa tunggal ya kuwi kethek putih Anoman yen Anoman mati waloya negara Ngamarta mangke riyin Paduka ngendika nek negara Ngamarta bisa waloya kudu mawa tumbal Anoman kethek putih iya menika dasaripun dasare saka wangsit iya wangsit saka dewa pundi dewa kayangan lho sedaya dewa menika wonten kayangan kabeh dewa niku teng kayangan mboten wonten dewa teng Kedung Banteng niku mboten enten maksudnya ki kayangan Suralaya pukulun Bathara Guru sing paring masih dhumateng panjenengan ya sing paring masih marang panjenengan ingsun pukulun Bathara Guru menawi mengatakan kula aturi lenggah jenak wonten mriki kuwi nyanti kula badhe pinggah dhateng kayangan Suralaya sirmu ketemu kelawan Bathara Guru nek wis ketemu kelawan Bathara Guru tak takonane bener-bener paring masih dhumateng Paduka napa mboten nek pancen Bathara Guru bener-bener paring masih dhumateng Paduka sampun kuwatir mangke Bathara Anoman sing mateni kula ning kosok mangsulipun nek nganti Bathara Guru kula takoni mboten paring dawuh mboten paring mangsit napa-napa kalian Paduka sang menemban napa sampean wani tanggung jawab perkara iki kula kowe tekan Suralaya ora bakal ketemu kelawan Bathara Guru sebabe Bathara Guru bengi iki nginep ning Somarata muter kowe ayo muni kowe Duh Kakang Durna ayo mulih tenang senguni dinten samangke kersanipun ngados pundi metu njaba aku pengen petong karo kowe Diatur-tur miturut manut sumarah mring Gusti
dene Sidi Wiwang Utama panindak ing Praja Ngadil takoni kowe tetek tatak tanggo tanggon wani ngadepi pendhita senior kaya dene Penemban Begawan Durna wonten paribasan rek gambar kucing kula nderek wonten wingking ora usah ngomone rek cumene kok rek rokok ereng keduman kok aku tenangno pikirmu ora sumanggono wonten dawuh kowe karo aku ki padha-padha pendhita padha-padha li brahmana nek jotosan adu to sing balung leting kulit kurang prayoga lajeng kersanipun adu kepinteran adu ilmu dijajaki sepira jerone ilmumu dijajaki sepira jerone ngelmune Penemban Begawan Durna yen kowe iso mbatang cangkrimane Durna sing cacahe ana 3 iki mengko kowe wenang mapan ana negara Ngamarta aku tak trima balik neng negara Ngastina piye wani ora kula nderek kersa maduka Sang Penemban cara sumur dikedhuk sepira jerone sumurmu dikedhuk sepira jerone sumure Penemban Begawan Durna ra yo ngono ta Sengkuni iya Kakang cara sumur kedukane jek jeru Durna timbang Sukmanggana kuwi aku kuwi percaya lan mengiyakan Kakang mengiyakan piye nek perkara sumur cara kedukan jek jero sampean Sukmanggana ke cara sumur kedukane kethek kedukane cethek kok kethek nah maksude iki ngene lho Kakang aku percaya apa sing tak omongke ning ngene piye cara sumur Sukmanggana ke kedukane pancen cethek ning banyune megung banyune bening banyune pirang-pirang sumbere akeh beda karo Kakang Durna cara sumur pancen bener kedukane juweru ning ora enek banyune jer nanggor watu wae raimu no tak idoni sisan ora belane aku ngono apa piye rombongane ora dibelani kok Sukmanggana wonten dawuh mergake batangan cangkir mangu monggo Penemban padang ngungkuli srengenge kuwi apa dhuwur ngungkuli langit kuwi apa abot ngungkuli bumi kuwi apa ketel ngungkuli suket rikat ngungkuli kilat panas ngungkuli gendeng neraka lembut ngungkuli banyu jembar ngungkuli segara kuwi apa batangane mutar ora kowe ra iso mendhi lah ora iso angkat tangan nggih nuwun sewu kula tak nyobi wangsulan padang ngungkuli srengenge menika tegese padange ati Penemban dhuwur ngungkuli langit menika katresnane bapa dumateng putra abot ngungkuli bumi menika katresnane ibu dumateng putra ketel ngungkuli suket menika kekarepane manungsa rikat ngungkuli kilat menika ciptane manungsa panas ngungkuli genening neraka menika napsune manungsa lembut ngungkuli banyu menika bebudene manungsa jembar ngungkuli segara menika gegayuhane manungsa leres napa lepat monggo Penemban ayo malah tingak-tinguk bener apa luput ora ya bener pitakonku sing angka loro napa Penemban Eka Panembah Jati kuwi apa Dwi Kodrating Gusti kuwi apa Trimurti kuwi apa catur minangka panyoba kuwi tegese piye wangsulana Eka Panembah Jati Eka menika siji panembah wis ngarani jati menika tenan sing disembah dening manungsa kanthi tenanan niku namung siji Gusti Kang Maha Suci Gusti Kang Maha Tunggal Dwi Kodrating Gusti Dwi menika loro kodrat wis ngarani Gusti Gusti Allah kodrati Gusti Allah menika wonten kalih wonten lanang wonten wedok wonten adoh wonten cedhak wonten adem wonten panas wonten lor wonten kidul wonten etan wonten kulon menika sing diarani Dwi Kodrating Gusti Trimurti Tri menika telu murti menika manunggal yen to kepengin dadi menungsa slamet donyane slamet akhirate kudu iso nunggalke telung perkara ing antarane jiwa raga kelawan sukma catur minangka panyoba catur minangka panyoba catur menika papat panyoba wis ngarani cobane menungsa sing paling abot menika wonten papat ingkang dumunung wonten napsunipun ingkang dipun arani amarah
mutmainah supiyah menika nafsunipun menungso ingkang dipun wastani catur minangka panyoba. Elatala. Ya. Piye Kakang? Bener nah sing ngene. Sayane kok bener pindho. Wah nyolong telek, nyolong pethek. Nyolong pethek kok nyolong telek. Sing terakhir nek kowe iso jawab pitakonku iki, aku tak trima leren nek aku dadi pendhita, aku tak meguru ning kowe. Digatene? Nggih, napa penemban? Apa sing diarani suru blekitu ki apa? Sik. Gosek. Ngapa sengkuni? Nek perkara suru blekitu ki rasa ditakoni pendhita iki. Sengkuni ngerti. Suru blekitu ki apa? Asu turu dibleki watu minggat. Taruna angutiya wonten menapa penemban? Paduka kumleyang kadidene layangan pedhot saking benar. Wis kowe iki sapa? Lho, kula menika siswa panjenengan, kula menika murid panjenengan. Ingkang udakara 5 taun kepungkur kula nate nyecep kawruh, nyecep ngelmu wontening pertapan Sukalima. Kula manganggep putra siswa paling kinasih ning kula nate damel kesalahan. Paduka nalika semanten duka nesu kalian kula perkara wedang panjenengan kula telaske. Tasih kemutan kalian kula siswa panjenengan 5 taun kepungkur. Dalah tobat sing ndi to kuwi? Sing ndi to kuwi? Panggah jek urung eling wong tuwek kakan mangan brutu. Dadi lo lali. Kula pun Darpasura. Darpasura? Nggih. Sampirika sampun dados ratu. Saka nek dadi ratu. Lah kowe tekan negara Ngamarta ngguwadi panjenengan. Perkarane goleki aku. Nggih. Bares mawon. Kula menika wis kondhang wonten negara kula ing Tunjung Langkaban nggih Tunjung Pura. Ning kondhang kula menika tasih kalah kondhang kelawan penengah Pandhawa sing jenenge Janaka. Lho Janaka ki murid kowe. Lah mila menika. Mila kula menika madosi panjenengan. Janaka iso entuk gelar lananging jagat lancuring Madyapada. Kudune wong negara kula, kawula kula menika sing dipasang teng tembok teng omahe menika kudune foto kula. Ning sing dipasang malah fotone Janaka. Napa mboten saged manah kula? Terus karemu menapa saged kula pengin kondhang ngungkuli Janaka. Isa angger meguru ning aku isa. Entuk gelar ta saka kayangan lananging jagat lancuring Madyapada. Nggih, lakar kados mangkaten. Kowe nek gelem meguru aku 2 sasi setengah, ora mung entuk gelar lananging jagat lancuring Madyapada, bakale gelarmu Raja Firaun yang kedua. Lho piye?
menika waget. Saged ta waget ora? Wonten isa meguru manang penemban Begawan Durna. Menekaten kula wiwiti dina niki kula meguru dumateng panjenengan. Aja saiki, kowe mulih sik ya. Engko kira-kira setahun kas lah kowe bali rene. Sebabe aku isih sibuk, isih repot. Ana pakaryan sing disampirke ana pundakku kiwa tengen supaya mateni Begawan Anoman kang minangka bakal dadi kurunganing wahyu katentreman Mustika Aji. Kok paduka dumugi wonten negari Ngamarta mriki sirku ngono nabok nyilih tangan. Mateni Anoman ing rasa dadak tumandang kanthi perintah kelawan para Pandhawa ning ana bapak nglayoni jujul anusuli saka patine Begawan Sukmanggana sing ganggu marang aku. Ngeten mawon. Perkara Anoman kula patenane, perkara Sukma sinten mau? Sukmanggana mengke kula patenane. Cahe ning alon-alon Ngamarta. Nggih. Kula patenane Sukmanggana. Niki meneh kula ken balik malih mriki setahun. Kesuwen. Mila disamangke pakaryan panjenengan minangka tandha bekti kula dhumateng panjenengan. Pakaryan gawean panjenengan kula sing nindakaken mateni Sukmanggana Kang Santo Anoman. Kuwi tenan. Lho nggih. Kapan mau mangkat? Sakmenika kula badhe bidal. Sakmenika kula badhe bidal. Yes, muga-muga entuk pengasih saka purbane Gusti ingkang Maha Welas, Maha Asih. Dina samangka kowe kelakon manteni Sukmanggana lan manteni Anoman, kowe dadi murid kinasih penemban Begawan Durna. Apa sing mau jaluk bakal kasempatan? Apa sing kok jaluk bakal iso sembodo? Merga meguru marang penemban Begawan Durna. Nggih, sedaya nggih saged dawuh. Para wadyala, Budha dina iki. Srana saranane kayot murih bisa ning kaesti Mangkara.
Adalah.